Gongan delake iman tauhid.
aku sesangmu mulia mati ini. Teman soleh bagus hati ini. Sering ilmu ni laku torekot lan marifati uko hakekot manjing rasani uko hakekot manjing rasani. Tanpa tinulis bisa diwaca iku wajangan kuruas kita dengan cepat mantel hati lan pikiran rasuk ing badan kabeh jeroan mujizat rasul dadi sekabehane Allah.
kan bakal ngangkat derajatnya. Senajan asor toto berhire, karena ning mulia makon derajatnya. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.